Dari males ya. Dulu. Kayak iso maneh. Oh iya. Nek kawan aku gak iso rek ya. Pitik tekek kekuatane nambah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sikat berkah barokah. Bacaane awake dhewe cek seger waras kabeh nggih. Amin. Nah, liwetan, wis pokoke diantar bendina liwetan ae. Iki hasilnya mancing arek-arek diliwet rek yo ya. Oke, dan kali ini dengan menu apa iki? Goreng-goreng. Biasa dibakar-bakar. Lele goreng, patin goreng. Bumbu di atas apa aku ngenteni lit? Di atas pawonan. Di atas dapur. Atas pemanggangan. Di atas pemanggangan. Apa bumbu-bumbune, Cak? Duh, Duh, apa? tumbar, Ya. kunyit, Heeh. uya, Ya. jeruk nipis, Oke. bawang putih bubuk, Oke. mbak ladaku. Oke. Terus iki sing terakhir iki. Terakhir, Oke, iki sing terakhir yo ya. Terongnya diapakan? bakar. Endi sih? Yo, gak nyolong iku, Mas. Temen gak nyolong ah, sing wingi nyolong soalé. Mas Jin di, Mas Jin. Nanti. Kadang ngomong tangan. Biasa nyolong soalé arek-arek. Ini terongnya dibakar. Oke. Oma mancing oleh piro Dan? Mbak nggak hitung. Gak ngitung. Awak mulai piro, Ju? Oleh telu. Oleh patin Jebol mana sih itu? Oleh telu jebur mana situ. Awakmu yo mancing tak gak, Mang? Gak mancing mas. Gak mancing, hari ini gak mancing. Ateng oleh piro, Teng? Oleh siji tok. Aduh ngaran boncos kon. Patine nyenggat ping pindho. Atine nyengget. Awak mang oleh piro, Jok? Oleh lele loro mbak, patin 1 kilo. Alhamdulillah. Oh iya, dikei. Watine gak mancing. Oleh anu. Apa jenenge? Ditukokno. Iya. Mas Santo, Mang. Yo, ya, oke. Awakmu lihat oleh piro, Lit? Oleh situ. Sitok temenan. Bocel lah. Oh, culi kok awal ya berarti. Mau mancing tak gak, Lit? Mancing dulu. Oke. Dosir rateng ya. Apa lo? Kayak Oh iya sih. Ya, tolit kan fokus untuk warung. Nah, iki apa iki? Mulai ateng. Jadi sambel. Tengkon sok boleh kon yo ya. Kelepet, wasik ketok, Nah, Mas. krek wis kadung adang akeh kok tuman temen sing wingi kon tinggal mulai. Kapan? Ya kapanane sing ambek Pak Idi ku ayo. Wis mari mangan anjene. Gak mampu san. Nah, saiki bumbune apa iki? Lombok cilik, lombok gede. Tomat, bawang putih, bawang abang. Terus? Uya. Uya terase. Oke. Lo. Oke, terus. Campur rasun. Ya. Tomat. Iki apa iki? Iwak. Oh, mateng. sudah digoreng. Nah, ini dipetiin ya. Terus diwawur arek-arek. Jauh apa Lit? Wis pokoke nek sampean kepengin mancing gratis nang kene rek yo. Mancing mania mak jrot yo. Ya. Buka mari Isa sampai iki jam piro rek? Si, HP jam. Jam kilo. Aku closing jam 3 soalnya. Jam piro Dan? 3.17. Oh, 3.17. Oke. Salah aku closing live iku jam 3 pas. Ya wis pokoke monggo nang ngene Setingan Mijen RT 1 RW 1. Gratis rek yo. Umpane wajib cacing yo. PPS sampean kepingin lho. Ono sapa iki? Lah, ngleset lapatake kono VE. Terus VE sampean VE kepingin ngincipi yo ya. Hasil karya sajian made in Mama Eti pentol gelasan rek yo. Tapi wis tutup. Jajanan bangu. Jajanan tutup. Masakan sendiri. Ya. Nah, iki Mang Managus. Sang maskote mancing mania mak jerot kena challenge rek yo. Iman, delok Iman. Apa man? Iki kan tayange jek suwe man. Ya. Di challenge rek yo. Tuh. Potong model
Cekek apa? Oke. Bayaran rek yo. Bayaran yang ngalai UMR hari iki. Bandino kena challenge. Ki mang cair 750. Yo man yo, ya. Tuh, kok ngene. Apik man, yo kapan maneh kon. Lho. Tangane abu sing tengen. Kenapa? Gak tangane iki lho, Mas. Oh, tangan. Mangan iku. Oh, Cocok ngaplok. Mas sing moto ngobli. Ya, sing moto ngobli. Oleh duit rokok. Ya, sret apik man. Iki apa iki? ndase. Iki sikile. Tekek endi ndase tekek endi ae? Iku ngarep dhewe. Endi sih? Nah, Iki. lho. Iku yo anu iki man. Kayak Man, saya ngerti gambar tekek man. Iki gak tekek cur. Apa? buntute. Gambar lele. Encet tikus. Ikus ya. Tikus iki man. Sisi kanan. Ayo. Sisi kiri. Ngompak das gua. Iya. Dak ya. Oh, ini. Apik man ya. Manteng ya man ya. Ngompak dasku kok. Mene jemir man ya cari ini. Manteng mana? Man. Oh, alah. Iki mesti soalnya bendino kena challenge nih, kena sing wingi dilakban. Kasih dilakban. Soalnya rambutnya pedal makanya iki di challenge potong pisan. Gara-gara ngilangi lakbane lho gak iso-iso. Wah, aku nek live nang dhuwur kono saiki rek. Tuh, biyen nang kene, saiki nang kono ndukur. Dadi jangkauane view-ne iku angel-e cek ketok kabeh ngono rek. Yo ya. Oke. Kita fokus liwetan lagi. Wis pokoke bendino iki liwetan. Ono sing tak gawe konten, ono sing gak tak gawe konten rek. Ya. Oke. Cek mau mancing oleh piro, Cek? Oleh akeh. Banyak. Oleh banyak. Wah, maka ora iso nak dihitung ya. Ambek juara mang ya. Juara. Soalnya nang gone mancing mania Makjert itu ada challenge lomba yang tak terduga. Hadiahnya nyeleneh. Wis pokoke pantauan live yo. Ya iki menggoreng apa ini? Terong. Terong. Mbak lele. Tempe-tempe enggak ono tempenya. Wong ilang dhisik mau wis. Pasti lho muruk. Murtad. Iki sapa iki? Valen. Kamu tadi mancing apa tidak, Len? Enggak. Nyimak. Menyimak saja. Wis pokoknya nanti gimana rek yo ya. Rasa dari mancing mania Makjert. Kok rasa dari mancing mania Makjert? Rasa makanan yang dimasak atau diliwet dari arek-arek. Wis pokoknya delok ae soalnya bendino hampir tiap hariku meliwet atau makan-makan. Iki arek-arek mancing biasa sing diliwet iki. Ya, gak digomole tapi digawe masakan. Ya sing ngene iki penggaweane arek-arek keluar. Nggih. Pen prei nang pasar ta, Lek? Jungaren iki, Mang. Iya liburan. Liburan. Yo ngono, Lek, yo ya refreshing. Lek gak nyambut gawe terus. Nah, iki. Sret. Wis pokoknya apa kok rasane? Delokne videone arek-arek mangan, yo ya. Awakmu mosok gak iso ngrasakno. Nah, arek ngomong enak, berarti yo enak. Ngono rek, yo ya. Wis pokoke mancing mania Makjert. Kon iki lha apa, Lit? Kulite ngirisi kulit. Malah apa kulite mbok resiki iku? Arek-arek nek kadung mangan gremeng ya. Kok iso gremeng? Kulite gak dikupasi ta. Iki derong iki. Oh, bawang ta. Kulite apa iki? Kulite bawang. Kulite bawang. Bawang abang. Brambang. Iki apa, Lit? Ndok. Oh, ono ceplok ndok ke barang. Ora. Tahu tek. Tahu tek. Ngutelang pawone. Heeh, dari kon kabeh pawonmu. Pawo. Dak ndok. Enten omah ndak meneh awe. Oh, ngetero andan Lek. Kuburane Oh, apa? ibuke. Oh, nyekar. Sore ae. Enggak isu. Aku ngomong isu aku. Turu man.
Angan sik kan. Ya, angan sik alek oleh. Ojo pola lho, wis ndokne lho. Alek oleh ya apa no. Jauh iki emak iki. Ukung-ukung ae. Ya apa no ukung-ukung apa iku? Opo sih, Mas? Ukung-ukung elit ta. Engko ndang aduh malah ukung-ukung elit angan lek. Anculit, dulit. Api jur lho. Buntute. Iki lek ono kowet deh. Masin, juk terong, Mang. Oh Masin, juga terong nyolong ta juga Masin. Dani kok ibu. Heh? Apa senen ibune Dani kok. Cok maling lho. Oh, apa lho kok. Heh. Ibune mrene wah Dani. Ya sopong kok. Terong mari ya apa ji? Iya njono pasar. Cek terong gimang. Terongnya habis dikukus digoreng. Iya. Doge. Dok. Dok, kakaknya ana minyak. Dok. Kurang nang kebon kula kan. Oh, gak. Loh, kene ngalios. Kata enak, Mas. Ah, Namiane. yang ngono wis. Mben. Suwana iki lho kobong iki. Ya langsung dibalik yo. Ngapa yo? Gak ada enak aku. Apa nih dek ini? Mantene sama mbakku. Oh no abi apa ndak abi lah. Mbok mak. Heh? Bosek Abi Anda ya? Anggap ayang ah? gak Apa lo? pencak. Pencah. Pencake macu dhewe. Apa? Man. Pencake ame ki yo. Gelut tanggo. Apa gelut dole dhewe. Aduh, ngono. Awakmu melok pencak. Iya melok to. Pencak. Gak rapi lan. Gak melok ame. Mas, Balik nih. iki kobong. Kobong kursi. Jajakmu lho. Bulne man. Bulne man, cek atek man. Bul. Ah, wes. Ulupne man. Ulupne. Gune utra kabeh. Piman kobong jajakmu kon, Duk. Ya. Ya. Cek Melayu man. Ah, bapak. Gua bisa mondasi. Ngomong-ngomong, Mbak. Goreng bisa narek ya. Manurut meneh, Man. Itu mandai. Gak kena semua. Wah, lihat kali dedek Anda. Apa gak oleh aku. Ngedoli man. Enggak ini tidak ayo. Aku udah tidak. Lo kan ide-ide lampu manda mbok ide-ide ulit. Ngomong aku manda. Manda ide-ide ya apa. Ayo. Titik sikile amuk Ya ngamuk gendanku kok. Aneh lek yo ya. Angkle oyo ana mbek oli teh. Kak betul lan. Itu ini. Dari males bisa. Dulu. Kayak iso man nih. Oh iya. Nek kawan aku gak iso rek yo. Titik pakai kekuatannya nambah. Titik goreng. Titik ya mana aku ya? Dasmu nesek. Pak gue dicemok pak gue. Ada kayak mana anak? Cek lagi awungan Nang 6 iki gitu. tanggal 6. Nang 6. Umur 6. Oh, Mas. Kabeh 6 ya. Enggak, nang 6 wong. Oh, menang. Menang ping 6. Enggak, tuku wong. Oh, lho ya apa sih man? Tuku wong. Pitikmu kabeh 4, payu 6. Tuku wong. Piro? Piro 6. Lah pitikmu lho kabeh 4. Jiji kok. Betul jiji aku. Lagi dol siji payu 6. Heeh. Pitikmu lo piro? Pitikmu kabeh piro? Halo. 3. Ya, payu piro? 6. Sik ta lah. Pitikmu kabeh piro? Telu. Kabeh 3. Dituku wong payu
6. Nah. Cuk sing telu pitik sapa? Man, sing telu pitik sapa? Pitikku ah. Hah? Payu pira, Man? Payu piro, Man? Lek pitikmu 6 payu 6. Mas dibolongi. Pitike kabeh telu, payu kabeh piro nak, Man? Siji. Loh. Siapa sih, Man? Ya Allah. Pitikmu kabeh piro, Man? Telu. Telu. Payu piro? 6. Nah. terus karep piro? Kari piro? Loro. Kari loro. Oke. Jamal. Ya ipul. Pitike kabeh telu, payu 6. Saiki kari piro, Man? Kari loro. Oke. Kabeh piro, Man, ya bene. Oh, cono taman como. Saingan Anda. Waduh, ala ono taman. Lai jare lai. Culit, lai lek. Enggak apa-apa yo. Ayo, kon kayu aku iki. Iya ayo enggak apa-apa yo. Pencake metu. Pencake metu rek yo ya. Kuda-kudae metu. Ada payu 6. Sok genger lombok payu 6. Pitik kabeh piro, Mas? Iku pitik mulur. Pitik kabeh telu, payu 6, saiki kari Loro. Kari telu. Mau coba lo polet. Polet bisa dong, Mbak. Cok leng-leng man. Ngamuk Yo ngamuk musuhan aku, lho. Ayo. Bolo wingi. Disogok Oh, gak umi gak delem gak tukukno yo. Gak nyito lah. Ya. Cuman Pol-pol kan, kan. Bisa mateng rek? Oke. Ki nanti ki. Kaspe. Kemangi. Kemangi kayu. Duduk. Apa iki? Kedondong. Kok cilik? Yo, bonsai. Kacang kapri. Gak elok. Kacang kapri. Le. Hei. Mang sih. Iko Mas. Endi? Iya ta. iku teh kanan teh. Perumtas. Duduk. Endi tang? Ero ta, Man? Iki le. Ya Allah pating akeh lho. Kilo akeh. Lho cur. Oh. Kemangi tok iki lho sakmene kae. Oh. Kemengi. Ini Mas. Iki lak kemangi. Iki kemangi. Yo gak jebol ngono deh. Ya apa, Mas? Cur. Gak ngerti cara. Ayo cur. Alah kok iso. Sapiro iki? Yo aduh. Sapiro? Wah kok kon merusak ekosistem ngono, Deng. Lho iki maksudnya kanggo kabeh, Mas. Merusak ekoproyek. Ngene kok lak boleh gak iso berkembang biak. Ayo balik nang mana tandur mana ayo. Kemana, Teng? Cek mana? Uyu ono aja seger. Ojo disut tapi. Ya wis cukup, Bang. Sapiro? Secukupnya aja. Kecu. Ya jebel, Cuk. Jadi ditiru mateng, Cur. Kurang ya? Kurang jane kurang. Loh ya. Kurang. Yo gak cukup iku, Rek, secukupnya. Walah, Pus. Suaraku sampai serak-serak bahasa. Ambune anu Mas. Apa? Sluding di Pak enak. Buntute sik ono teleke kok. Jota. Yo. Ya, Wis ya. wis cukup wis. Nek kurang cek cukup dhewe wong-wong. Oke, lanjut. Nah, tuh. Ini Dan. Dani menjobok godong. Iki, Mas. Tepuk rek. 5 menit. Siji ku tok. Malas wae. Apa Didik? Gitu ya. Oke, cukup lagi. Alah tambah suwek Dan. Wis cukup iki. Wis cukup, Bang. 1 2 3. Kurang ah. 4 5 6 7 8. Kurang Dan. Kurang. Mana Dan? Ya.
Ah, ya iku sitok iku. Mas. Dicocok PT anukmu. Iki juga. Gak apa gak tambahan suweane, ket suweane. Oh ya, ini sore ngarepmu iku. Ya wes. Wis gak usah. Oke, karingan segoe tok rek. Loh, wis mateng rek segoe. Ya apa, Lid? Masih ditublek. Masih ditublek. Ngono ah. Lah terus dulur ambek suri iki ya. Tumpeng lah nih, Grek. Ceritanya tumpeng. Mana tenan aku, Mas? Kopi rek, Man. Mana Salit? Mana ya? Langsung angkat, Lid. Aduh. Dicentongi di Malit. Oh, Masuk. masuk wes. Masuk iki. Kok sakmene rek? Apa wes? Jenenge kruntelan. Gedang gede sampai gedang cilik. Nah. Mati nggak ikan? Pulang diproteksi gamin, Bu. Mending kurang timbangane gua. Untuk atur Mas Din. Bapak Penjalukane dek kaya nasi kebuli ngono jare. kebuli. Sidan, tak juga tambah sekarang. Iya bisukan itu. Ngono. Mangan rek, diliwetkan. Cukup lagi. Engko nek kurangnya tak juga tambahan ya. Koyone ono kari sak porsi sego ngono. Yo dari sini kan. Apa sih? Enggak semua enak kene ya. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, Kan tambah ngege Mas. 8, 9, 10, 11, rolas, mau rolas. Oh, rolas, telulas. Kurang Mas, kowe. Oh, tarkim rek. Sahur. Sahur pisan iki. Sahur bisa. Ada yang di mana ada Mas? Mana cik lu? Lumayan rek, yo. Tambahan rek, yo. Sendiri. Lo imutnya. Iya. Magicomku anyar rek. Iya. Imut. Kadang lah, enggak apa? Wis kadang ambek dandang. Cik panas iki gimana? Ini kok ngedet lupa. Kabeh no Mas. Sakmene kan kabeh. Ini lho. Ane wong. Ning kamera kan gede Mas. Iya ta? Iya. Sak kumpluk. Komplek Agus ya. Agus hari ini api ya. Api ya delok YouTube ya. Api ya. Nah tutorial nikah nggak usah didelok lho. Video kemanten-kemantenan kok tutorial. Uyu ae. Tutorial ijab. Uyu ae. Kadi bersih. Ayo. Iku japak nolak. Dipotong-potong, cek iku keduman kabeh. Masuk akal. Oke, yuk ditoto Ayo posisi. Kelak gopo. HP-an ngopi ngemerer. Yuk ditoto. Eman. Gua man. No kaangan ta. Angan ka, delok abid tok lek. Iya. Ah iya sing delok video abid tok ae. Enak. Ayo iso aku mau kukur elit ngono. Iso. Kukur elit ka. Iso patake ngono bae. Lu patake. Iso warung ono abon. Iso alung abon. Mantap kira. Jos gandos. Sik. Anti kolesterol. Woi, buak ngono rek. Iki Mas ndake. Geser mepet Joko cek iso ah. Tio cek miring dede yo. Iso yo. Woi, masuk rek segera. Iya. Siapa?
Wis aku kene angko. Kene yo. Lho, ngondi, Man? Lah kene angko, wis terus kan. Man. Man, hukuman ditoto. Sing anu separo sing pinggiran separo koyo anu lho. Lit. Kene Man. Yo. Kon gak cok warung. Kene Man. Iso aku cukup penuh cukup, Pak. Wis kene wis. Oke. Sik yo. Cek estetik. Wis siapa gorong iki? Wis cek estetik yo ya. Oke, seperti biasa sebelum makan mari kita berdoa. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sikat berkah barokah. Bancaane awake dhewe cek seger waras kabeh nggih. Amin. Batin sedikit. Oke. Kita review dari ayo Teng, gicipin dulu Teng. Gimana Teng? Wow. Mantap. Mantap. Tio. Mantap. Mantap. Mas Din? Sambel enak. Sambel enak. Joko. Tak bisa. Tak Kata-kata. Di kata-kata. Dani gimana? Sangat nikmat, good. Sangat nikmat, good. Jo. Enak. Enak. Mana Gus gimana? Enak. Enak. Mat. Lezat. Lek min pripun? Tukang masake jos, Jo. enak tenan. Mantap. Lan gimana Lan? Mantap. Mantap. Cek. Mantap, Mantap wes. Lit. Enak kayak mana, Gus? Enak kayak mana Gus? Tak icipannya rek yo. Awar lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Sambel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tak fokus mangan ya yo. Mangan. Mau buang aku ya? Emang sih rek. Nasi rek. Pasti mare. Alhamdulillah. Yo. Keluhan liwetan geden. Mantap, pokoknya. Ontene video lanjutannya kira-kira apa? Ya, pokoknya yang penting mangan dhisik ya. Monggo mancing gratis. Mancing mania maksul. Subur rek wis rek ya closing. Wis ngene rek ya. Sun wis delok video iki. Mancing mania Majro. mantap. Majro.